Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing gergeran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya kok. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu iki? Apa? Dikapake kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Kata. Ora tenan to. Blan wae iki truk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Apik. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua ke saya nesunan. Heeh. Ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Wis rokok tukoke ya. Oh, lah nggih pun nek pun. Wojo. Ojo. Kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun. Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe. Terus kualat iki terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambah untu kok tubles. Ora langsung lara aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono kuwi. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh apa wis? Oh wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah jajare. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ketularan wae. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karo usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar, Mbah, sabar. Sabar, Mbah, sabar. Sabar. Sabar, Mbah.
Ampun kesusu, Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng ngejami kowe. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae aku apa iso. Ih, apa? Yo. Rada kademen nek iki. Piye pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ora. Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun nggih Mas Jelang. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Pasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nang ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, ejan iki. Lagune Pak Geter. Tenan iki. Iku tute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek teralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Hmm? Gonamu. Tahu weruh ye? Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra Mbok oleh tak ra delok. berevolusi. Wah, gak aku kok ngono gak apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun? Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Bisa. Mosok to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Oh wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Mangga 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 Ati mangga aku yo. Nggih, ngono ki to.
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mongki lagune terserah Mas, sing penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon kuada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya, Duet nggih boleh, Dik nggih. Wah, boleh. jan. Dek. Slewah menengo wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jere mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye to modele? Oh ya ning Tawang to. Ya ning Tawang kuwi pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno Oh, pelok tapi niku. slendro. Oh, bisa selendro. Oh, bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkuri rasa mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sing rada momoti engko mikir ning Tawang iki aku ora pati apal, Ji. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading? Kula bawa. Ya. Kula gading. Lah, Mas nggih. bawa. Ya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap naku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok ki Bagong iso nyengkok ra Gong. Ra. Sik mataku gatel lho. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara asmara ngono kuwi Kang. Mah suara khas kok iki Kak. Bagus suaranya Mas. Wah, sing dialam aku kok sing ao sing aron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Sekarang siapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon bejane. Yes.
apik to? Sae. Sae. Sae, Jan. Jan kepinuk tenan sae terus. Kaya nggak Mas? Selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi. Kene apal gong rak. Meng kuwi kok. Meng apal gotong royong nyambut gawe rekan iki mau. Ayo. Nggih, pripun Mas Gading? Tasih enten apa ki mau? Tasik wonten? Iya ning Tawang ya. Ning Tawang. Nggih. Terus karo apa meneh ya? Sik tak tilekane ya. Nggih. Ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki. Iki lho canulanmu iki lho. Setekluk-tekluk iki lho. Masa kudu tak pegang nih Mas? Lah aja. Kan kene ngene. Aja atuh. Apa ki mau? Oh, ya ning Tawang ya iki sih ana. Ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono. Oh nggih, sinten? Nggih to. Nggih. Sinten nggih? Sing Bu Wahyu. Kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes. Ayo nyes nyes Bu. Bu Wahyu. Salam nggih. Kula nyuwun apa ya? Kira-kira sing sip napa? Sing sip kaya to ular kambang. Apa ular keket? Apa ular jaran sandong? Iya. Ular kambang nggih Bu nggih. Nggih. Sip kan nek ular kambang iki. Ayo Bu. Bu sapa? Ora ngerti mate kono aku rujak apa. Aku ora ngerti.
nyamlong tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono. Wah. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak, sapa ya kira-kira ya? Bu, Mbak. Sik, aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo? Ketok semene kuwi wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso. Ngopo? Ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Sampun, Mas. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Orisa. Sami. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Gong? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ono gading ngono ora to? Ora. Baru ya, Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh.
apal ya. Heeh, gur apal ngarepe truk ya Gong ya. Heeh. Gur apal yen ning Tawangono Lintang Cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah. Kita ngatur niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira to? Tanggal 31. Tanggal 31. Tanggal 1. Sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya, Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih, Pak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku seramu goro-goro seneng banget kan. Mergane ra kok njuk apa iki njuk lakone rampung. Iki lagi 2:30 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. 2:30 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyura ki kira-kira 1 jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan weh. Yo gak sih bawa yo? Heeh. Kae ndak selak di ku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Ku ndak sereni Bu Watu aku. Nek muni Semar. Ah iya. Ya kayak Rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kamplengi siji-siji ka lho. Rasah. Ora usah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung.
Apa? Aku gugur gunung, Seba. Apa gugur bunga? Yo gak Seba. Ayo Seba yo. Tunjung pangtrate. Mulat moro Sang Harjuna punya kang manungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagak ugag sadulita mel-mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arjuna niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutarama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutarama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasoran wacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane Kang Raka pancen wonten sambat rapetipun
Wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika. Mila monggo prayogi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den. Tata kadhewe saya Indriaksa Sara Maruta Pawanagara Maragana wisikan magulingan 5 Oh lalah, mandeg dhisik. Iki wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyata lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang. Ya takonane dhisik. Mangkene Raden. Kepareng kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Nun. Mrene nggih. Ten apa? Wih, Dian. Ana buta cacah urane mburi dhewe kok bagus ke? Apa ku iso weruh Petruk? Nggih, sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu? Ilmu gaib. Petruk. Pripun? Neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil. Nggih. Nanging iki kok beda. Cakil karo buta kok do nyembah. Nah niku kula ya gumun jane. Ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa. Ning mbok menawa niki wis do sadar. Wis do apa jenenge tobat. Wis do kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki Den. Nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo. Wah kula kan mriki. Jan aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe.
prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo Raden. Buta. Yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai. Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono. Aduh Raden Paduka ingkang kula pati. Paduka ingkang kula padi. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawin ngono Raden? Kula sakadang menika dumados saking Kadang Caturwarna, inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun Angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Bagawane Bisana. Nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyampurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen patuk ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurnakno Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta arep tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Neng pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh. Waduh. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggora apuh
sabdaning kukila ringganigara saketer kene tunga engkong ler sing bene panca Babatoke ngayam wono Ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang lawan Kurawa nanging kok kaya ana ingkang dadekke kuciwa uncate Sang Narpati Karna saka pabaratan kaya banget gendhong wewadi kongsi tilar hambeking satriya taun utama apa darunane Anuman inggih wale-wale menapa Premban duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kuntawijaya Danu ingkang pare kedah badhe mungkasi karya laraping warastra lajeng kula saut saking dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepadu ing Jawata krana namaken pusaka Kuntawijaya Danu dereng wancinipun tumapahing perang Bratayuda lan malih menawi sang adi Premban ngantos ketaman pusaka Kuntawijaya Danu sakti badhe lebur tanpa kukuban lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman menika Premban jagat dewa Bathara Anuman kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri aku rak wis paring pitutur to aja seneng ngendak gunaning jalma nanging kowe malah nggugu karsa priyangga nampik marang pitutur becik Anuman saka lekas sira kang kaya mangkono iku sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman dosa ngadi Premban jimat punden kula dahat bundu-bundeling manah kula mugi Sang Tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anuman aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe kaping loro dosa marang dewa sing katelu dosa marang sepadha-padha papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepacu ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa umpamane dosane Prabu Pandhu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya ya senadyan tindak tetulung jaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maidu marang katiyasaning guru kaping 3 kowe wis ngendhak gunaning liyan agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna kang pungkasan sira wis wani culika
ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira iku uga dadi dosa Anoman. Mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anoman Senggana. Meraina sumubang hiwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila linggane kara sageter kene tuan gong lirwu sing pindhi panca aduh sanganti perban mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliputing budi kula temah kula nandhang dedosan monggo kula puruhita dhateng Sang Maha Wiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan penemban yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan lan jejiban kang kudu sira sangkul malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada ngiras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anoman. Inggih yen mekaten kula nyuwun pamit penemban. Kyai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Kyai inggih pangasunipun sangadi penemban pangabekti kula mugi kunjuk ya wis ndak tampa Kyai banjur ana wigati apa sawana ing ngarsaku kudu sangadi penemban wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni dhuh penemban kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi pramila penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampurnaning gesang kula sae keparenga anguntapaken jasad kula penemban Yai kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bangkas pertanda lair batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip ayo bebarengan kelawan pun kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.